Tur nuwun sampun mirsani video saking kula lan kanca-kanca. Iya bener banget Kang. Lah terus kepanjang kuyungipun kagem Ngenol Music, pencet like, komen, subscribe. Ayo rame-rame didukung lho. Cek. Balakrama monggo ning endi nggonku golek bot abote kepengin ketemu najan ado tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggal lagi aku kaya sinendal atiku lu tumetes nelesi pipiku sesa kembali yen panjene ora tresno kaya kondo sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal ngundeli alon-alon Mas ambekane menggeh-menggeh nah monggo Bapak ngunjal ambekan sik pun kewedep kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen digawe gelo hati tak lawase Balakrama musik Ahoy efek audio salahmu dewe bote kepengin ketemu najan ado tak parani mung nuruti yen pancene ora tresno mbok yo kondo sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal ngundeli ngepas rumiyin nggih Bapak. Nggih. Nggih. Mimik mboten, Pak? Mimik sing ndi iki kalian? Mimik air putih. Nika lho teng wingking, Pak. Nika jasa nika ngenten. Cah mimike ning kono akeh to. Kaya ngene lelakonku. Biyen ngopo kok ndak
gawe gelo ati